This is kesenian dengan Putra Mahesa Suro lawak suruh Mangpiawan sebagai MS Original Channel Christian Remix. Wah, ada kesenian lain. Aduh. Kalian bisa kok.
Putra Mahesa Sura loh ini. Gak bahaya. Saka pecel laut tempe duit ranyekel pacaran duwe waru-waru toyo toyo mikir hati ayo kita bincang santa bener pamangkang gak terus katok sayang dia
Putra Mahesa Suro Lawak Suruh Mandiawan Support by BNS Original Official Remix. Saudara Joko Sugeng Operator. Mahesa Suro Official Remix by Bolodewo Project. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam kulhu jati kang sekar ketaton Dewi Nirasati Dewi Sekar Kumolosari kula aturi kaki tanyangi tanyang karekso rekso dusun mriki kula aturi tindak dateng mriki kula aturi tetaharan sekul bulan agono arum sekar arum agono arum kasapune panjenengan tetaharan kang kula suwun panjenengan rencang-rencangi panjenengan rewang-rewangi ana wayang putra Mahesa Suro satinggal lakuni sasoko parani witan ngantos saparipurnani Arya sejati kang sejati ara sukma pager nyawa panjenengan kumono sira tumurun manjing pindu kaping 7 rupa telapak kongsen kejono sukma kang ora katon marang sukma kang wujud ka manungsa sejatine manungsa rumangsa turu rumangsa wong kang katowas. Assalamualaikum salam niati sunaturi dini semoro bumi kaki semoro bumi kula aturi jurang penatas patas kang sejati rasa kang sekti kersani Gusti sami-sami nyuwun marang Gusti kang maha kuwasa mugi genap bulan kang kula suwun mugi rahayu selamat kang sekolah.
Pagre jolani bola, pagre lamangane bola. This is Seni Pandangan Putra Mahesa Suro. Support by Sahabat Tiga Sound System dan Putra Mahesa Suro Official dan serta Pulau Dewo Project.
صلي عليه صلي عليه Diaturaken Sugeng Rawuh dumugi seni Bandengan Putra Mahesa Sura Lawa Siru Manggiawan pimpinanipun Bapak Jumadi support dumugi Bayu Dimohon persiapan untuk Alia tim Diki Penjogo Gede oke progresif. Tembang iki spesial perform saking DJ Markito Project Remake.
Sabar sih bolo, sabar, sabar. Maheso Suro Arwo Suro Mangliawan Untuk adik batil ditunggu orang tuanya di operator. Sekali lagi untuk adik batil ditunggu orang tuanya di operator. Dening Survey Dimohon segera ke operator. Arwa Project Remix. Seni Andengan Putra Maheso Suro Lowo Suro Mangliawan Support by Suwung Bobat Babit Official and Gilang Artis 1204 Official Remixer by Gundam Official Arwa Project Remix. Good.
Terima kasih untuk Putro Maheswara atas tampilannya. Selanjutnya dari Ongke Sondesi. Musik tadi.